negeri Amarta, Pandhawa lagi nyiapake awake kanggo perang ageng Bharatayuddha nglawan Kurawa. Saka pihak Kurawa ana panglima sakti jenenge Bisma. Ora ana siji wae kesatria sing isa ngalahake. Kejaba wong wadon wani saka negeri Pancala jenenge Srikandi. Aku pengen ngadeg ing medan perang, bela kebenaran lan keadilan. Nah, ing medan perang kuwi ora papan ngene kanggo wong wedok. Anak gede jaman lan pati ngenteni ning kono. Makane iku aku kudu mudhun. Pandhawa butuh bantuan, dan aku siap ngorbanke nyawa. Kewaneanmu kaya padang ing tengah peteng Srikandi. Restu lan donga tak wenehke kanggo kowe. Kakangkang iki Srikandi. Kepintere mamana padha karo Katresna gede. Dadekna siji ngalake Bisma. Srikandi, dalan sing kowe pilih iku akeh bebayan. Apa kowe tenan yakin wis siap? Nganti kebenaran dadi panji, ora ana wedi ing atiku. Wah, ngene iki semangat sing tak senengi. Kita butuh kesatria sing ora wedi mati. Kanthi panahmu, kowe iso mbuka celah pertahanane Kurawa. Lan kowe bakal nyuruh semangat kabeh prajurit Pandhawa. Ya wis Srikandi, saiki kowe dadi pasukane utama Pandhawa. Aku teko nggo pesen saka Duryudana. Nyerah sadurunge getihmu milih ning Plata Kurusetra. Ora ana sing iso ngalahake Bisma. Omongno marang tuanmu. Kebenaran ora bakal nyembah Andalina. Nanti ana ing aku ning kene. Pandhawa ora bakal nyerah. Cuma cah wadon wani nantang Bisma. Lucu tenan. Ning medan perang besok, kowe bakal ngerti tegese saka wong wadon. Srikandi, aku ora gelem nyakiti kowe. Kuduno nang medan perang iki. Aku ora njaluk welas asih. Bisma, lawanin aku. Kanthi aku jadi kesatria. Yen kowe ora gelem, ayo panah, kebenaran sing ngomong. Kowe kesatria sejati. Aku gugur rasa tangga nang tangan. Kemenangan iki merga kewaniane Srikandi. Muga-muga kita ora lali karo jasamu. Kewanian ora mbedakake rupa lan derajate. Mangkono Srikandi wis mbuktekake yen ati sing teguh lan niat sing tulus isa ngalahake Gumeden lan Kadaliman. Dheweke dieling-eling ora mung dadi bojone Arjuna, nanging dadi kesatria Pandhawa.